Para sedherek ingkang dipun tresnani lan resnani Gusti Yesus. Shalom. Tempangaken kula Agus Marsudianto saking Gereja Kristen Jawa Bahtera Kasih Eromoko, Klasis Wonogiri. Kula badhe maosaken andharan renungan Sabda Winedhar tanggal 26 wulan April 2025. Waosan ing dinten menika kapethik saking setunggal Samuel 17 ayat 32 dumugi 51. Kaparengan jejer dados diri kita piyambak. Ewadene waosan kitab suci ingkang dados pepemut tumrap kita sedaya kapethik saking setunggal Samuel bab 17 ayat 39 ingkang mekaten pangandikanipun. Daud nuli nyabukake pedange ing jabane sandangane perang. Banjur njajal lumaku amarga durung tau manganggo kaya mangkono. Daud banjur matur marang Sang Prabu, kawula mboten saged mlampah ngangge sandangan menika awit dereng nate ngangge. Wasana sandangane dirucati. Para sedherek ingkang dipun tresnani lan tresnani Gusti, kemenanganipun Daud kanyata namung awit pitulunganipun Gusti. Ananging saksisihipun menika ugi awit piyambakipun wonten dados dirinipun piyambak menapa wontenipun. Nalika Saul masangaken ageman perangipun dhateng Daud, Daud milih ngrucat ageman menika. Mboten ateges Daud anti perubahan. Awit saderengipun piyambakipun sampun nyobi ngginakaken ageman perang menika lan nyobi mlampah, nanging malah mboten saged mlampah. Ageman perang menika karaos mboten cocok kanggenipun Daud. Para sedherek ingkang dipun tresnani lan resnani Gusti, piwulang ingkang narik kawigatosan kita inggih menika Daud mboten melu-melu. Goliat ingkang dipun adepi ngginakaken ageman perang komplit. Saul ugi ngginakaken ageman perang komplit nalika ing paperangan. Limrahipun tiyang ingkang badhe majeng perang mekaten. Ananging Daud milih mboten melu-melu. Piyambakipun milih dados dirinipun piyambak lan ngrumaosi menapa ingkang cocok kalian dirinipun. Cocok kanggenipun Saul, dereng tamtu cocok kanggenipun Daud. Para sedherek ingkang dipun tresnani lan resnani Gusti, kadang kala kita gagal amargi mboten manggihaken kekiatan kita, nanging milih melu-melu kados ingkang dipun lampahi tiyang sanes. Contonipun persaingan ing bisnis. Ningali pebisnis sanes ngginakaken mesin paling anyar lan paling canggih, kita geger, panik, lajeng melu-melu mundhut mesin menika mboten awit perhitungan ingkang mateng. Kamangka dereng tamtu menika jaminan kangge kita menang persaingan. Saking cariyosipun Daud, sumangga kita nyinau nggali potensi lan kegiatan kita lan dados diri kita piyambak. Menapa ingkang cocok kangge tiyang sanes dereng tamtu cocok kangge kita. Mboten perlu srei dengki tumrap kaluwihanipun tiyang sanes. Awit dasaripun saben tiyang nggadahi kaluwihan lan kekirangan. Kaluwihanipun tiyang sanes dereng tamtu kita gadahi. Ugi kaluwihan kita dereng tamtu dipun gadahi dereng tiyang sanes. Gusti mberkahi kita sami. Amin.